Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa afdhalus sholati wa atammu taslim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Walhamdulillahi ala kulli hal. Bismillahirrahmanirrahim. Faman futiha lahu babul mutaba'ah fadzalika dalilun ala mahabbatillahi ta'ala lahu. Faman mongko utahe sapa wonge futiha iku lamun den buka. Futiha iku lamun den buka lahu krana araiman. Babul mutabaati apa pintu anut Kanjeng Nabi. Dadi umpama ana wong tek wae kesempatan pangeran bisa mengikuti Rasulullah, ya fadzalika dalilun ala mahabbatillahi ta'ala lahu. Fadzalika mongko utawi mengkono-mengkono futiha lahu babul mutabaah, dalilun iku dalilun iku tandha ala mahabbatillah ing atase senenge Allah. Ala mahabbatillahi ing atase senenge Allah taala, seneng lahu marang man, lahu marang wong. Qala ketika sinten Allah taala qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim. Qul ngucap sira Muhammad, ing kuntum lamun ana sapa sira kabeh tuhibbuna iku padha seneng sapa sira kabeh seneng Allah ing Allah, fattabi'u mongko anuta sira kabeh. Fattabi'u mongko anuta sira kabeh ni ing ingsun. Nek wis gelem anut aku yuhibib mongko bakal nyenengi kum ing sira kabeh sapa Allah wa yaghfir lan nyepura. Wa yaghfir lan nyepura sinten Allah lakum marang sira kabeh dunubakum ing pira-pira dosane sira kabeh. Dunubakum ing pira-pira dosane sira kabeh. Wallahu ta'ala Gusti Allah iku ghafurun, dat kang akeh ngepurane. Ghafurun iku dat kang akeh ngepurane, rahimun tur dat kang welas. Rahimun tur dat kang welas. Wis iki dawuhe As-Syaikh Ibnu Athaillah As-Sakandari. Iki kesempatan kanggo kita kabeh nggih. Dadi dawuh Ibnu Athaillah Sakandari, sapa wonge sing tek wae kesempatan anut Kanjeng Nabi. Dadi dari kata-kata man nggih, kata-kata man itu berarti menunjukkan umum. Siapapun orang berarti punya kesempatan mengikuti apa yang telah diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dadi ora kudu kiai, ora kudu gus nggih. Orang kudu sing duweni pondok boten. Siapapun orangnya kalau diberi kesempatan bisa mengikuti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, berarti itu sebagai bukti pangeran seneng sampean. Pangeran seneng sampean. Bolak-balik tak sampekno sebagai tanda bahwa kita itu adalah calon penduduk surga adalah nek tek senengi pangeran. Jadi umpama ono kawula kok sampai senengi pangeran itu berarti nuduhno sebagai pertanda bahwa hamba itu adalah calon penduduk surga. Soalnya ora pantes mosok ono wong tek senengi pangeran kok panggonane ning gone neraka. Itu banget gak pantes sih. Itu banget gak pantes sih.
Lah mumpung ana kesempatan, umpama sampeyan tek wae kesempatan anut Kanjeng Nabi, segera mungkin kesempatan itu sampeyan manfaatkan. Kenapa demikian? Karena gini, sebenarnya kedoliman seseorang itu gara-gara perilakunya sendiri. Nek ning gone hadis niku diterangake sebenarnya setiap orang itu punya kesempatan melakukan kebaikan. Semua orang, entah pejabatnya ataupun rakyatnya, mbok kiai ini, mbok umate, semuanya itu punya kesempatan melakukan kebaikan. Hanya saja kadang kesempatan itu tidak dimanfaatkan. Lah biasanya kalau orang itu sudah diberi kesempatan oleh Allah untuk melakukan kebaikan dan tidak dimanfaatkan, iku rata-rata pangeran ngewahi kesempatan wong kuwi nglakoni sakwalike. Yaiku nglakoni amal elek. Mulane mumpung sampean kuwi duweni kesempatan anut Kanjeng Nabi, yaitu kita manfaatkan sebaik-baiknya supaya kita tidak diberi kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk melakukan keburukan. Jadi yang didahulukan dalam hadis itu bukan kok kesempatan buruk boten, tapi justru malah kesempatan apik. Berhubung kesempatan apik iku ora dimanfaatno, koyok-koyok pangeran kuwi nyiksa hamba itu dengan cara memberikan kesempatan untuk melakukan amal jelek. Wis dadi nek sampeyan senengi pangeran itu berarti tondo sampeyan iku calon penduduk swarga. Soale ora pantes ana kekasih Allah Subhanahu wa taala panggonane kene apa? Neraka. Lah untuk mengikuti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagaimana dalam ayat yang tadi saya baca itu sudah diberi dua keistimewaan. Sudah diberi dua keistimewaan. Kanjeng Nabi dikongkon Allah Subhanahu wa taala, Muhammad sampaikanlah kalau memang mereka semua kuwi seneng ning gone Allah Subhanahu wa taala, kon mengikuti sampean. Kon melu Kanjeng Nabi, kon mengikuti apa? Ajaran Kanjeng Nabi. Nek wis gelem mengikuti ajaran Kanjeng Nabi, janjine Allah Subhanahu wa taala yuhibbukumullah. Pangeran bakal seneng awakmu kabeh. Dadi nek sampean gelem anut Kanjeng Nabi, maka sing ngowahi bonus, sing ngowahi hadiah iku pangeran, yaiku yuhibbukumullah. Sampean kesenengi pangeran. Itu adalah bonus yang pertama, janji yang pertama. Janji yang kedua adalah wa yaghfir lakum dzunubakum. Umpama sampean iku duweni dosa, tetep dosane sampean iku disepuro. Ya karena memang ujian. Ujian seperti ini ya. Mulane wong kuwi nek iso iku ya wasatiyah. Artinya wasatiyah itu adalah ya wong sing tengah-tengah lah. Jangan over nggih. Ya aja over, ya aja sembrono. Kadang wong kuwi iso seneng pangeran, tapi kon seneng utawa mengikuti Kanjeng Nabi Muhammad iku berat. Mulane nate Al Imam Hasan Al Bisri nate ngendikakno, ada sebagian komunitas yang mereka itu mengklaim bahwa mereka adalah orang-orang yang mencintai Allah Subhanahu wa taala. Setelah komunitas tersebut itu ditunjukkan ayat ini, qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum. Ternyata mereka mundur. Kenapa? Karena mereka itu keyakinannya seneng pangeran, tapi kon anut Kanjeng Nabi gak gelem. Mulane intine kenapa kita iku anut Kanjeng Nabi? Jaminane kok kita te senengi pangeran karena kita mengikuti Kanjeng Nabi ku ya atas instruksine Allah Subhanahu wa taala. Sebenarnya kan sama seperti ini. Sampeyan iku wajib taat ning gone wong tuwa. Iku ya gara-gara karena memang ada perintah dari Allah, kita wajib taat kepada orang tua. Seandainya ada seorang istri kemudian diwajibkan taat kepada suami, yaitu atas nama instruksine pangeran, instruksine Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mulane dalam ajaran Islam itu ada ibadah yang modelnya itu langsung ning gone pangeran, kaya model salat. Ya, model salat itu adalah ibadah sing langsung hubungane kawula ning gone pangeran. Kaya dene poso. Tapi Allah Subhanahu wa taala juga memberikan beberapa peluang di mana ibadah itu tidak langsung ning gone Allah Subhanahu wa taala, tapi dikaitkan dengan sesama makhluk. Koyok sampean zakat.
Zakat itu dikatakan ibadah, tapi duit zakatnya sampean, beras zakatnya sampean kan diweno apa? Wong. Ora diweno Allah Subhanahu wa taala. Pangeran ora butuh berasmu ya. Apa digawe apa? Oke. Pangeran ora butuh beras kita. Tapi dengan kita memberikan beras iku ning gone wong liya, iku kok ternyata dicatat sebagai ibadah. Ya. Kemudian lagi fungsinya mahabbah. Wong kuwi nek wis senengi Allah Subhanahu wa taala, biasane nek nglakoni taat iku ngrasa enak. Nggih, ngrasa enak. Mulane disebutna ning salah siji hadis, salasun mangkun nafi wajada halawatal iman. Ada 3 perkara kalau memang dilakukan oleh siapapun, maka orang tersebut akan merasakan manisnya iman. Artinya manisnya iman sebagaimana keterangan para ulama adalah nek nglakoni ketaatan iku ngrasa enak, nggih ngrasa lezat, umpama rekoso ora krasa rekosane. Jadi sampean ora usah kaget ketika ada cerita satu contoh Nabi Muhammad salat ngantos sukune abo. Sampean ora usah kaget. Karena apa? Karena berarti aboe suku itu tidak terasa karena beliau sudah menikmati ketaatan yang beliau apa? Lakukan. Itu yang dimaksud wajada halawatal iman. Niku Sahih Bukhari niku wonten juz pertama. Bagian awal-awal kaitannya karo iman niku wonten nggih. Dadi salasun mangkuna fihi wajada halawatal iman. Nek ana 3 perkara iki kok dilakoni oleh siapapun, maka orang tersebut akan mendapatkan merasakan manisnya keimanan. Yang pertama yang disebutkan oleh Kanjeng Nabi ternyata ayyakunallahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma. Yaitu keberadaane Allah, keberadaane Rasulullah luwih sampeyan senengi daripada mencintai yang lainnya. Jadi sampeyan seneng bojo nggih monggo. Tapi ketika bojo ditandingno pangeran, ditandingno Kanjeng Nabi, tetep menang Kanjeng Nabi, tetep menang pangeran. Ora kok menang bojo. Nggih. Paham ya? Iku nuduhno berarti sampean wis ngrasakno manise iman gara-gara sampean seneng Allah, seneng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan itu adalah aturan paten, ora iso sampean ganggu-gugat. Mulane sampai ono hadis, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladi wan nasi ajmain. Wong kuwi imane iso sempurna, bener-bener imane sempurna iku nek pancen Kanjeng Nabi luweh nek senengi daripada orang tuanya, daripada anaknya, daripada orang lain. Oke. Jadi sampeyan umpama seneng anake pol-polan, tapi sampeyan harus paham bahwa Kanjeng Nabi kudu luweh sampeyan senengi daripada apa? Anake sampeyan. Ini harus aturan paten. Dari hadis ini bukan berarti kemudian Rasulullah menghalang-halangi kita seneng anak, seneng bojo, seneng wong tua, boten. Tapi cara gampangnya umpama di prosentase, nggih, di prosentase tingkat kecintaan kita kepada Rasulullah itu luwih dhuwur, luwih gede dibanding senenge kita ning gone wong tua tinimbang senenge kita ning gone apa? Anak. Sehingga ketika Rasulullah membuat aturan A, ya kita anut wae. Karena wis kadung seneng. Meskipun kadang aturannya Kanjeng Nabi nek tek koreksi nganggo nafsune kita kadang nafsune kita gak cocok. Tapi karena kita sudah memiliki sifat seneng ning gone Kanjeng Nabi, maka segala apapun yang diatur oleh Rasulullah kita ya anut ngono wae. Dan itu dulu dicontohkan oleh para sahabat. Dicontohkan para sahabat. Mulane ana cerita lucu. Sayyidina Umar pancen kendel tenan. Matur ning gone Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi, jenengan iku piyantun sing paling tak seneng. Ngalahno wong tuaku, ngalahno anakku, ngalahno seluruh manusia, kecuali mengalahkan diri saya sendiri. Itu awal-awal, ya, itu awal-awal. Jadi pertama kali Sayyidina Umar matur ning gone Kanjeng Nabi, iku pribadine Sayyidina Umar luwih disenengi daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi akhirnya dielingno kalian Kanjeng Nabi. Ora iso ngono, Mas. Tetep aku luwih sampean senengi daripada awakmu dhewe. Akhirnya Sayyidina Umar merombak perkataannya. Nggih pun Kanjeng Nabi, jenengan luwih tak senengi daripada awakku
awakku dhewe nggih. Dadi kadang Sayyidina Umar ku ya segini ku lah nggih. Dadi kadang nek cara bahasa kita kaya koplak ngono lho. Kaya apa? Koplak. Tapi kan gak mungkin kita ngarani Sayyidina Umar apa? Koplak. Lho ujuk-ujuk madhep ning gone Kanjeng Nabi, matur ning gone Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi, jenengan iki luwih tak senengi daripada wong tuaku, daripada anakku, daripada seluruh manusia. Kejaba awakku dhewe. Dadi artine Sayyidina Umar luwih seneng awake dhewe daripada Kanjeng Nabi. Akhire dielingno Kanjeng Nabi. Mulane ana hadis la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajmain. Dan ini bukan hanya sebatas dawuh tok. Nggih. Tandane nek sampean seneng Kanjeng Nabi, apa sing diucapno Kanjeng Nabi itu kita lakukan. Jadi usahakan. Meskipun para habaib itu menyatakan tidak akan mungkin sempurna. Meskipun sampean berusaha 100%, tidak akan mungkin sempurna sampean mengikuti Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Tapi tetap kita harus usahakan. Satu contoh diantaranya sahabat Bilal bin Rabah. Sahabat Bilal bin Rabah itu ketika beliau mau meninggal, keluarga udah tangisan. Sampai bojone Bilal bin Rabah itu tangisan. Tapi jawabannya Bilal bin Rabah, "La opo sampean nangis? Godan nalqa Muhammadan wa hisbah." Sesuk iku aku ketemu Kanjeng Nabi karo golongane Kanjeng Nabi. Maksudnya sesuk aku kapundhut. Nek aku sesuk kapundhut berarti ketemu Kanjeng Nabi, ketemu golongane Kanjeng Nabi. Lha opo ketemu Kanjeng Nabi kok susah iku lha opo? Mestine apa? Seneng. Padahal dalam kondisi wis arep meninggal. Isa sempet-sempetnya beliau ngomong ngono. Nek sampean kan wedi, cah aku ape mati aku. Sampai ini wedi ternyata sing keluargane sing sehat-sehat, alhamdulillah dah mati lho. Ngengel-ngengel. Wah, nek niku mboten. Nggih, mulane pesane para ulama, piye carane, nggih? Piye carane? Ketika kita meninggal dalam keadaan bahagia, yang kita tinggalkan dalam keadaan susah. Okay. Kenapa? Karena dulu pada saat kita lahir itu dalam kondisi tangisan, yang menyaksikan kita dalam kondisi bahagia. Maka jangan sampai terulang lagi di mana kita pisah dari dunia dalam kondisi tangisan, sedangkan sing isih urip dalam kondisi guyu apa? Laka-laka. Dadi nek kita mbiyen metu saka rahim lahir, kita dalam kondisi tangisan. Sedangkan sing urip-urip guyu laka-laka saking senenge ana jagoan baru, nggih. Ana jagoan baru, ana apa anggota keluarga baru. Maka ketika kita meninggal, piye carane kita menciptakan pada saat kita keluar dari dunia, kita dalam kondisi seneng, sing tinggal dalam kondisi susah. Itulah gambaran para sahabat. Jadi sahabat Bilal ketika mau meninggal itu seneng. Kenapa? Karena godan nalqa Muhammadan wa hisbah. Sesuk aku ketemu Kanjeng Nabi, ketemu golongane Kanjeng Nabi. Wong ketemu Kanjeng Nabi kok susah. Iku ketemu pirang perkara. Akhirnya ya kapundhut. Itu diantara bukti di mana sahabat Bilal itu pancen bener-bener seneng ning gone Kanjeng Nabi. Di antarane meneh, nggih. Di antarane meneh wonten sahabat itu tapi nggih. Sahabat itu yaitu pada saat perang Uhud. Pada saat perang Uhud, iku ana sahabat wedok dalam kondisi semaput. Karena apa kok semaput? Karena beliau mendengarkan bahwa perang Uhud itu orang Islam kalah. Saking kagetnya akhirnya semaput. Ketika semaput, iku kabari. Dulurmu ninggal, anakmu ninggal, ya, bojomu ninggal. Tapi beliau sama sekali gak susah. Jadi bojo ninggal, dulur ninggal, anak ninggal, belas orang susah. Bahkan yang dipertanyakan pertama kali, ma fa'ala Rasulullah. Rasulullah piye? Ini orang kondang gak ono. Wong bojo ninggal, dulur lanang ninggal, anak ninggal. Kok sing takokno ketika beliau sadar dari pingsannya, kok ternyata yang ditanyakan adalah ma fa'ala Rasulullah. Nah Rasulullah piye? Jawaban sahabat-sahabat yang hadir di situ ya Rasulullah baik-baik saja.
Ngono saya ora percaya. Tolong tunjukkan saya, antarkan saya di hadapan Rasulullah. Aku pengen ningali Rasulullah. Akhirnya tegawane nggone ngarepe Rasulullah, benar-benar menyaksikan Rasulullah dalam kondisi baik-baik saja. Kemudian sahabat wedok itu matur ning gone Kanjeng Nabi, kullu musibatin ba'daka jalal. Seluruh musibah sakwuse jenengan enteng kabeh. Padahal bojone ninggal, dulure ninggal, anake ninggal. Iku tak anggap musibah enteng. Nah, cara kita ya tangisan tenan, tangisan tenan. Tapi ku sahabat wedok, normale wong wedok iku kelangan anak, susah ra apa. Tapi ku beli komentar kullu musibatin badaka jalan. Sedaya musibah sak mantune ningali jenengan ku enteng kabeh. Itulah nggih sikap-sikap para sahabat nggih. Dadi pancen bener-bener seneng ning gone Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane mumpung sampean masih punya kesempatan anut Kanjeng Nabi, itu kita manfaatkan dengan sesungguh-sungguhnya nggih. Karena itu sebagai wujud di mana Allah Subhanahu wa taala seneng ning gone kita. Lha wong kuwi nek wis senengi pangeran, nggih, sampeyan umpama senengi pangeran. Itu di antara bisyarah, di antara kabar bahagianya. Yang pertama adalah ning gone hadis disebutna wala yazalul abdu yatanaffalu hatta uhibbahu wa idza kuntu ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bi wa basarahu alladhi yubsiru bi wa batsahu alladhi yabtisu bi wa yadahu allati yabtisu biha wa rijlahu allati yamshi biha. Atau kama qala Rasulullah. Dadi wong kuwi kawulane Allah Subhanahu wa taala ya kaya kita-kita ngene iki, umpama kok sregep nglakoni ibadah-ibadah sunnah dengan wujud apapun. Sampeyan ora usah kemudian magri kudu salat, kudu sedekah, ora usah. Redaksi hadis iku ngamal-ngamal sunnah, apa wae. Nggih. Ketika ana kawulaku kok sregep ngamal-ngamal sunnah, maka saya akan mencintai dia. Iku janjine Allah Subhanahu wa taala ning hadis qudsi. Lah ketika saya sudah mencintai orang tersebut, maka saya akan menjadi pendengarannya. Artinya menjadi pendengarannya, cara sebagian ulama ditafsiri kupinge wong kuwi tek jaga Allah Subhanahu wa taala sehingga ora iso nglakoni keharaman. Ana wong rasan-rasan kupinge tek jaga pangeran, akhirnya ape ngrungokno rasan-rasan gatel kabeh, malah loro kabeh. Juga Allah Subhanahu wa taala jaga peningali. Ningali maksiat ku ora genah kabeh, ningali Quran penak. Berarti mripate sampeyan dijogo. Pangeran yo jogo tangane sampeyan. Tangane sampeyan nek arep nglakoni kriminal, nggih, nek arep nglakoni apa? Kriminal. Iku dijogo pangeran. Dan itu fakta. Ada seorang wali itu ketika mau memegang makanan yang subhat, dereng haram. Ya, makanan yang subhat, itu spontan drijine ndredeg. Akhirnya balik nih. Ono sing sampai drijine anggere arep tek gawe nyekel makanan-makanan subhat, iku ora iso gerak. Beliau akhirnya sadar iki subhat. Akhirnya boten tidak. Iku berarti nuduhno pangeran wis jaga apa tangan. Semono uga pangeran yo jaga sikile. Dadi sikil ku nek arep tek gawe mlaku nglakoni perkara-perkara sing maksiat, iku yo ora iso. Karena sudah mendapat penjagaan dari Allah Subhanahu wa taala. Iku enake wong nek wis dadi kekasih Allah Subhanahu wa taala. Di antara kisah yang fakta sebagaimana yang disampaikan oleh As-Sayyid Ahmad Zaini Dahlan, beliau ngendikano, Kanjeng Nabi iku jelas kekasih Allah. Nate pada saat beliau masih kecil, dereng dados nabi, nggih, karena masih ning gone suku Sa'din. Beliau itu masih dirawat oleh Sayyidah Halimatu Sa'diyah. Lah pada saat itu ternyata ono tanggapan. Nggih, cara ning Jawa ya ono ketoprak atau apa ngene kula. Jenenge bocah cilik karo kanca-kancane ya pengen ningali pentas iku, pengen ningali ya. Tapi pangeran ngersakno Kanjeng Nabi Muhammad itu tek jaga. Akhirnya Nabi Muhammad ikut tertidur, bareng wis tangi ternyata acara wis bar.
Dan itu pernah dialami oleh Rasulullah SAW sebanyak 2 kali. Jadi angger arep nekani pentas-pentas yang tidak diridai oleh Allah Subhanahu Wa Taala, iku Kanjeng Nabi teh jaga pangeran. Akhirnya teh gawe keturun, barokah keturun, akhirnya apa? Ora iso ningali. Bareng tangi ternyata acarane wis bar. Dadi nek sampean kok arep nglakoni maksiat kok ternyata gampang, iku berarti nuduhno sikile sampean durung te jaga Allah Subhanahu wa taala. Nek durung te jaga Allah Subhanahu wa taala, berarti ku nuduhno pangeran menawa ya. Durung seneng napa sampean nggih. Nah, dadi nek sampean dadi kekasih Allah ya koyo ngono nggih. Mripate te jaga, kupinge te jaga, nggih. Pancen ngono. Nggih. Satu contoh diantaranya yang pernah ini diceritakan oleh ulama, nek boten lepat teng nggone Sarah Ad-Dasuki niku wonten. Nabi Musa itu kan nate tek dawi Allah Subhanahu wa taala ning nggone Gunung Turisina. Nabi Musa gipir. Setelah beliau itu mendengarkan dawi Allah Subhanahu wa taala karena saking nikmate, saking ledate, setelah itu beliau mendengarkan ucapan-ucapan manusia biasa, ya kupingnya serah nyaman. Karena sudah terbiasa mendengarkan dawi Allah Subhanahu wa taala. Orang itu kalau sudah biasa membaca Quran, okay, biasa membaca Quran, moco FB ya rapate nyaman. Nek sampai kok isih nyaman moco FB, apa meneh begal-begal barang ya. Iku ya berarti nutun nek sampean maca Quran kita ya ora nyaman ya. Wes kaya ngono lagi ya. Berarti mripat kita dari jaga Allah Subhanahu wa taala. Nggih, dadi itu adalah bisyarah nggih. Dadi nek anggota fisike sampean kabeh dijaga Allah Subhanahu wa taala, berarti itu sebagai tanda Allah seneng sampean. Bisyarah yang kedua, kabar bahagia yang kedua, pangeran kuwi nek seneng ning gone kawulane iku tek umumno. Tek kandak-kandakno. Ngono. Lah pertama yang kali yang diceritai oleh Allah Subhanahu wa taala itu adalah malaikat Jibril. Jadi malaikat Jibril diomongi kalian Allah Subhanahu wa taala, "Aku seneng kawulaku sing iki." Ketika malaikat Jibril sudah dikasih informasi oleh Allah Subhanahu wa taala, kemudian malaikat Jibril ngumumno ning gone ahlus sama. Yaiku penduduk-penduduk langit. Allah Subhanahu wa taala seneng kawulamu iki. Kawulane iki. Kemudian ahlu sama iku engko ngowahi kabar bahagia ning gone ahlul ardi, penduduk bumi. Sehingga orang yang di situ dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala, itu biasanya dimanapun pasti diterima. Kenapa? Karena memang wis kadung tek senengi Allah Subhanahu wa taala. Nggih, dadi pangeran iku nek kadung seneng ku tek umumno. Lah dene kupinge kita kok ora krungu, ya dadi nek pengumuman bansos yo krungu. Tapi nek pengumuman pangeran seneng kawulane ora krungu. Lah pancen kupinge kita kuping mbok piye kok ya. Wes dadi nek wae kesempatan ya kita manfaatkan ya. Bener-bener kita manfaatkan ya. Faidah tolak tamu ka ing dalem nalikane golek sapa sira. Al khaira ing kaapian. Al khaira ing kaapian kullahu ya sekabehane apik. Fakul mongko ngucap sira, mongko donga sira, Allahumma inni as'alukal mutaba'ata li rasulika sallallahu alaihi wasallam fil aqwali wal af'al. Mesiki sampeyan diajari oleh Al-Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari, sampeyan nek pengin untuk keapian sing untuk keapian kabeh ya sampeyan ndungane Allahumma inni as'aluka al-mutaba'ata li rasulika sallallahu alaihi wasallam fil aqwali wal af'al. Nggih apal sak menit tok ya. Oh ya. Ala iya mosok ngapalno apa ne apal kaya ngapalno ora jelas-jelas ya apal. Iki ngapalno donga gen sampeyan iso niru Kanjeng Nabi ora sampeyan apal. Tek menawa sithik lah, tek menawa sithik nggih, tek menawa sithik. Allahumma Gusti Allah ini satune ingsun as'alu nyuwun sapa ingsun ka ing panjenengan al mutaba'ata ing anut li rasulika marang utusane panjenengan, li rasulika marang utusane panjenengan sallallahu alaihi wasallam fil aqwali ing dalam pira-pira ucapan wal af'ali lan pira-pira penggawean, baik dari sisi ucapan ataupun seluruh perilaku. Saya minta kepada Engkau ya Allah
supaya saya bisa mengikuti Rasulullah. Nggih, temeno nggih, temeno iki sampeyan tok sithik-sithik. Sampeyan ngapalno ora sewengi, apal insyaallah ya. Nah, tiap salat sampeyan apa? Gawe donga. Waman utawi wong aroda kang ngarepake sapa wong. Waman utawi wong aroda kang ngarepake sapa wong dalika ing mengkono-mengkono mutabaah. Sampai nek pengen niru Kanjeng Nabi, pintu anut Kanjeng Nabi tek buka lebar, ya fa'alaihi mongko wajib ing atase wong biadami zulmi kelawan ora dolimi li ibadillahi marang pira-pira kawulane Allah. Fi a'radihim ing dalem pira-pira harga dirine ibadillah. Wa ansabihim lan pira-pira nasabe ibadillah. Wa ansabihim lan pira-pira nasabe ibadillah. Wa amwalihim lan pira-pira bondone ibadillah. Falau salim mongko lamun selamat sapa wong min dulmi ba'dihim saking dolimi sebagian wong ba'don ing sebagian kang liya lan tolaku mongko yektine budalan sapa wong ilallahi marang Allah taala maha nur Allah. Walakin nahum lan angin tetapine wong iku maukuna dialang-alangi kabeh. Maukuna iku den alang-alangi kabeh kal midyani kaya wong kang akeh utangi. Kal midyani kaya dene wong kang akeh utangi. Bisa biman kelawan sebabe wong. Bisa biman kelawan sebabe wong yat telubu kang nuntut sapa man hu ing al midyan hu ing wong sing akeh utangi. Dadi ngene iki. Sampeyan nek pengen niru Kanjeng Nabi, di antara syaratnya adalah ojo sampai sampeyan dolimi hamba-hambane Allah. Dadi sampeyan nek nyawang wong nggih, iki di antara teorine gen sampeyan iku ora gampang ngenyek, ora gampang ngino. Semisal sampeyan nek ketemu wong siji sampeyan sawang mbok piye-piye niku kawulane Allah. Nggih, kawulane Allah. Artinya nek sampeyan duweni pemikiran seperti itu, biasanya wong kuwi sadar. Artinya sadar iku kawulane Allah. Berarti potensinya adalah kalau budaknya saya hina, maka majikannya yang tidak terima. Sampai nek pengen selamat utawa gen gak gampang ngenyek wong. Utawa dengan cara yang kedua. Yaiku piye? Cara kedua sampai nek nyawang wong ketoke kok elek sampean sawang mbok piye-piyeno iku umate Kanjeng Nabi. Nggih, mbok piye-piyeno iku umate Kanjeng Nabi. Yang sama-sama berhak mendapatkan syafaat Kanjeng Nabi. Iku sampean gen gak gampang ngenyek wong, gak ngino wong. Ojo sampean sawang iku wong miskin utawa apa lah. Iki tujuannya gawe nyelametno awak dhewe. Nggih, tujuane gen awak dhewe iku slamet. Mulane carane nggone Al-Qur'an, ya ayyuhalladzina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa ayyakunu khairan minhum. Satu orang lelaki ojo sampai ngenyek wong lanang liya. Jangan-jangan orang yang sampean hina itu lebih baik daripada yang menghina. Karena kita nggak tahu persis. Okay. Sing apik iku sing nyenyek apa sing dinyek. Wala nisaun min nisain asa ayyakunna khairan minhun. Begitu pula kaitannya karo wedok. Wong wedok ya aja sampai ngenyek wong wedok. Karena kita juga nggak tahu. Jangan-jangan yang dihina lebih baik daripada yang menghina. Cuma kadang kita kuwi ngenyek wong liya gara-gara rumangsa paling apik. Lah di antara teorinya para ulama supaya kita iku ora gampang ngenyek, ora gampang remeh, siji sampean sawang itu adalah hambanya Allah. Nek sampean ngenyek kawulane Allah, jangan-jangan yang tidak terima adalah Allah Subhanahu wa taala karena selaku sebagai majikan.
Atau dengan cara yang kedua sampean sawang mbok piye-piye no itu adalah apa? Umat Kanjeng Nabi yang berhak mendapatkan syafaate Kanjeng Nabi. Mulane sampean ojo sampai ngenyek harga dirine wong, ngenyek nasabe wong dan yang lainnya. Apalagi kaitannya dengan seorang hamba. Nek sampeyan kendoliman itu kaitannya karo Allah langsung, itu malah lebih mudah untuk disepuro. Mulanya disebutkan dalam sebuah pernyataannya para ulama, huququllah alal musamaha wa huququl adamihin alal musaha. Jadi hak-haknya Allah, huququllah mabniyatun alal musamaha, okay? Jadi haknya Allah itu didasari gampang. Satu contoh diantaranya, ono wong melakukan kekafiran sampai 60 tahun kemudian mengucapkan la ilaha illallah, selesai. Ono wong nglakoni kriminal, ujuk-ujuk mangkat haji. Modalnya halal kabeh. Ning gone hadis disebutno al hajju yahdimu ma qabla. Haji kuwi iso meruntuhkan, bisa menghapus kriminal-kriminal yang dulu pernah dilakukan. Kenapa? Karena kriminal itu memang kaitannya karo Allah langsung. Sing paling angel itu adalah wahukul adamin mabniyatun ala musahah. Jadi hak-hak yang ada kaitannya dengan sesama anak Adam itu malah berat. Mulane niki dipeseni ojo sampai sampean dolimi kawula-kawulane Allah. Apalagi ada sebuah hadis yang menyatakan adzulmu dzulumatun yaumal qiyamah. Sampean satu kedoliman fid dunya iku somben ning gone yaumul kiamat, balesane beberapa kedoliman. Semisal satu contoh, sampean ngenyek wong bocah kaya kaya ngono. Itu satu kedoliman fid dunya. Tapi nanti di akhirat iku balesane satu kedoliman itu koyok-koyok menjadi beberapa kedoliman. Nggih, mulane sampean hati-hati ya. Nek dolim wong hati-hati nggih. Di samping kuwi dakwatul madlum laisa bainaha wa bainallahi hijab. Dungane wong sing tik dolimi itu sama sekali tidak ada penghalang antara doa tersebut dengan Allah. Bahkan seandainya sing sampeyan dolimi kuwi wong kafir, sekali masuk no sampeyan wassalam. Ya. Jadi dungane wong sing tik dolimi itu sama sekali tidak ada penghalang antara apa? Antara doa tersebut dengan Allah. Jadi sekali masukno ya kukut sing dipasukno. Wes ya, dadi aja sampai ndolimi wong liya. Mulane fi yaumil qiyamah sebagaimana yang dijelaskan oleh Rasulullah. Rasulullah niku nate nangkleti sahabat. Manil atadru manil muflis. Kalian semua tahu siapa orang yang muflis. Muflis itu kalau sampean terjemah ya bangkrut. Bangkrut. Ya. Jawabannya para sahabat bayangannya adalah orang yang tidak punya uang, orang yang tidak punya harta. Itu jawabannya para sahabat. Tapi ternyata yang dikehendaki Rasulullah dengan kata-kata muflis itu ternyata berbeda. Yiku sok ben ana wong lanang nggawa keapian, ya nggawa ganjaran salat, nggawa ganjaran poso, nggawa ganjaran sedekah. Tapi waqat satamahada wasafaqada mahada, ya, wasabbahada. Tapi orang tersebut ternyata dulu pernah misui wong, nggih, tahu mateni wong, tahu dolimi wong. Akhirnya kebaikan-kebaikan yang dilakukan oleh orang ini akhirnya dilimpahkan kepada orang yang didolimi sampai keapian itu entek. Ketika kehabisan kebaikannya sudah habis dan masih ada orang yang menuntut dia, maka kejelekan orang yang menuntut itu dilimpahkan kepada orang yang dituntut. Jadi bayangane ku ganjarane akeh bareng tekan yaumul qiyamah wis bangkrut. Bangkrut nang ning gone yaumul qiyamah. Wis ra iso benahi. Nek sampean bangkrut ning gone apa? Dunya. Isih gampang jerit-jerit, tolong isih gampang. Tapi nek yaumul qiyamah angel. Ya saya tadi ojo sampai kita dolimi Allah wong ya, ojo sampai kita dolimi wong, mbok ngeleng-eleng harga diri ini, nasab ataupun yang lainnya.
Lah niki nek Ibnu Athaillah As-Sakandari ngendikane umpama wong kuwi kok ora tau zalimi wong liya, mestine gampang kepanggih kalian Allah Subhanahu wa taala. Dalam artian gampang tek senengi Allah Subhanahu wa taala. Tapi anehnya mereka itu koyok wong sing kakean utang. Wong sing kakean utang kan akeh sing nuntut. Nggih. Mulane utang penyerapan nggih, utang penyerapan. Mbok piye-piyeno Kanjeng Nabi niku bolak-balik donga, Allahumma inni a'udzubika minal ma'tsami wal maghrami. Ya Allah, lindungi aku dari perbuatan dosa dan dari hutang. Kenapa demikian? Dijelaskan oleh Rasulullah, biasanya wong utang gampang bodoni. Lah ora bodoni piye? Nek wis wayahe bayar semisal nggih, wis kepepet wis nek desek akhirnya ya bodoni. Seminggu meneh tak bayar. Padahal yo ora ana bayangan iso bayar, tapi ngomongin ngono sak minggu meneh tak bayar. Baru nek parani meneh yo ora iso bayar. Bapaknya bayangannya dari awal ora iso bayar. Mulane hati-hati karo utang. Wong mati syahid itu betapa mulianya di sisi Allah. Tapi disebutkan dalam Sahih Muslim, kitab Sahih Muslim, yughfaru lisahid khotoyahu ila den. Seluruh dosa-dosanya orang yang mati syahid semuanya itu diampuni kecuali cuma satu, yaitu urusan utang. Lah wong Islam zaman akhir itu seneng utang. Tapi dia benar, padahal Kanjeng Nabi itu berulang kali apa? Ndonga piye carane dilindungi, piye carane ojo sampai utang. Bahkan para sahabat itu sampai heran. Kenapa Kanjeng Nabi itu seringkali mengulang-ulang donga Allahumma inni a'udzubika minal ma'tsami wal maghrami. Meskipun Kanjeng Nabi ya utang nggih, meskipun Kanjeng Nabi apa? Utang nggih. Lah, bolak-balik tak terangno juga dijelaskan oleh para ulama, sampeyan iku nek utang. Iki carane ya. Sampeyan iku nek utang. Pada saat sampean utang iki menawa ndelok kelakuane kita senengane utang lho. Tak terangno tenanan lho ya. Tak terang. Dadi umpama sampean ku utang, pada saat sampean ku utang krentekno ning gone atine sampean kudu nyaur. Aja sampe atine sampean krentek ora tak saur. Akhirnya malah sampean tek gawe angel oleh Allah Subhanahu wa taala. Nek krenteke sampean dari awal ora apik. Tapi nek krenteke sampean dari awal iku wis apik, tak saur. Insyaallah tek wae dalan pengen. Umpama utange sampean durung lunas dan ternyata sampean iku wis kapundhut, insyaallah engko ora ana sing nyauri. Umpama ora ana sing nyauri, iku tek jamin Allah Subhanahu wa taala. Karena orang zaman sekarang itu ape niru Kanjeng Nabi abot. Kanjeng Nabi niku nggih, Kanjeng Nabi niku memang nate nggih. Ana sahabate Kanjeng Nabi niku kapundhut. Ketika sahabat itu kapundhut, sing ditakoni Kanjeng Nabi duweni utang ta ora? Iki saking berarti utang nggih, saking berarti utang. Ternyata mayit itu punya tanggungan utang. Nggih, mayit itu punya tanggungan utang. Karena punya tanggungan utang, Kanjeng Nabi boten kersa nyolati. Nggih. Akhirnya ada salah satu sahabat yang berani menanggung hutangnya. Nggih pun Kanjeng Nabi, kula sing nanggung utangnya. Karena sudah ada yang menjamin, akhirnya Kanjeng Nabi kersa nyolati. Tapi ketika belum ada sahabat yang berani menanggung, Kanjeng Nabi boten kersa nyolati. Lah iya wong utang wae sampai Kanjeng Nabi se ekstrem itu. Karena nanti tuntutannya ning gone akhirat. Kanjeng Nabi ku mikir ning gone akhirate bareng, ora mikir ning gone dunyane tok. Itu memang awal-awal seperti itu. Tapi ketika Kanjeng Nabi saya akhir nggih. Yuswani saya sepuh. Iku Kanjeng Nabi dawuhe wis beda. Mayit iki nek duweni warisan, warisane kanggo keluarga. Tapi nek mayit iki duweni utang, aku sing nanggung. Wani ngono ta ora? Ana sing wani. Sampai nek pengen niru Kanjeng Nabi mlebu swarga cepet monggo. Nggih. Mayit iki nek duweni warisan kanggo keluarga, kanggo ahli warise. Tapi nek duweni utang aku sing nanggung. Yo Kanjeng Nabi. Ya pancen abot. Pancen abot apa meneh ora ana hubungan keluarga. Ya ora kanca. Ujug-ujug ana wong ngomong ngono kan yo abot tenanan ya.
Utawa kadang ya enteng, tapi tegawane syuting. Kan dadi apa? Viral lagi repot ya ora lillahi taala iki ya. Ora lillahi taala. Wa alam lan ngerti sira. Wa alam lan ngerti sira annaka ing setuhune sira. Lau kunta iku lamun ana sapa sira. Mukhassason iku wong kang dikhususno utawa dadi wong sing istimewa ing dal maliki ing dalem sandingi raja. Muqarraban tur den parekno minhu saking raja. Dadi umpama posisine sampean adalah orang yang istimewa di hadapan seorang raja. Orang yang dekat dengan seorang raja utawa pedhek presiden. Cara gampang dadi menterine utawa dadi ajudane, yang jelas jadi orang-orang istimewa di mata presiden. Dalam kondisi yang demikian ternyata wajah alan teko sapa man wong, wajah alan teko sapa man wong yatlubu kang nuntut sapa man ka ing sira bidainen kelawan utang. Ujug-ujug ana wong marani sampeyan di hadapan presiden, sampeyan tik tuntut utang. Kan yo kisinan sampeyan. Di saat posisine sampeyan dekat dengan Allah Subhanahu wa taala, ternyata ujug-ujug ana wong nuntut sampeyan. Sampeyan biyen tau dolimi aku. Dan hal yang seperti itu disampaikan pada saat sampeyan itu di dekat Allah Subhanahu wa taala. Kan kisinan akhirnya. Ketoke kaya yo jebule utange akeh. Daya kok mongko ndadekake rupek dadekno ora nyaman kono sapa wong alaika ing atase sira. Utawa daya kok ndadekake rupek apa den. Daya kok ndadekake rupek kono apa den alaika ing atase sira. Wa ing kana senajan ana kono apa utang iku nazron. Iku perkara sing sithik yasiron kang sithik. Meskipun utangnya sampean ya gak seberapa, umpama sampean sauri ya kuat. Tapi kalau sudah dituntut di hadapan orang yang sampean hormati, orang yang sampean muliakan, dan sampean juga diistimewakan oleh orang tersebut, akhirnya sampean kan gak nyaman, ora penak kabeh. Ya, dadi kira-kira metu saka apa? Istana langsung miso-miso paling ya langsung saking gak nyamane ya. Fa kaifa maka hale kaya apa? Bika kelawan sira. Idza cipta ing dalem nalikane teka sapa sira. Idza cipta ing dalem nalikane teka sapa sira yaumal qiyamati ing dalem dina kiamat. Wa mi'atu alfi insanin utawi 100.000 menungso. Au aksaru utawa luwih akeh. Yang telubuna iku padha nuntut sapa wong akeh ka ing sira. Nuntut biduyunin kelawan pira-pira utang mukhtalifatin kang beda-beda. Min ahdi malin saking jupuk bondo. Waqad fi irdin lan nuduh harga diri. Wa ghairi dzalika lan liyane mengkono-mengkono ahdi malin waqad fi irdin. Fa kaifa mongko iku hale kaya apa yakunu ana apa haluka apa tingkae sira. Dadi sampean angen-angen dhewe umpama sampeyan di hadapan orang yang terhormat, sampeyan juga dihormati, ternyata ana wong sing nuntut sampeyan, meskipun tuntutannya itu tidak seberapa, tetap sampeyan atine gak nyaman. Begitu pula umpama kita fi yaumil qiyamah, kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala, ketoke pedhek kalian Allah Subhanahu wa taala, ternyata banyak orang yang menuntut kita, mulai dari hartanya, mulai dari harga dirinya dan seterusnya. Mulane ning hadis disebutno inni haramtu, ning hadis qudsi ya, inni haramtu dzulma ala nafsi. Aku, yakni Allah Subhanahu wa taala, iku ngaramno kendoliman pada diri saya sendiri. Mulane ning Al-Qur'an disebutno wa ma rabbuka bidzallamil lil abid. Pangeran kuwi ora mungkin ndolimi kawulane.
Dan di antara pesennya Allah Subhanahu wa taala, fala tadzlimu. Sampean kabeh aja ndolimi wong liya. Wong aku sebagai majikannya saja tidak mendolimi, sampean yang sama-sama hamba kok malah saling apa? Mendolimi. Juga jangan sampai saling menghina antara satu dengan yang lainnya. Mestinya kita sebagai orang muslim itu sebagaimana yang disifati oleh Rasulullah, al muslim lil muslim kal bunyan yashuddu ba'du ba'du. Orang muslim satu dengan yang lainnya mestinya itu saling menguatkan, koyok dening bangunan. Bahkan saking semangatnya Rasulullah dalam menjelaskan hak-haknya orang Islam itu sampai dipraktekkan. Nisbate kekuatan orang Islam itu Kanjeng Nabi sampai seperti ini. Nggih. Dadi kalbunyan yashuddu ba'du ba'du. Ora kok malah iki mencolot ilang, iki mencolot ilang, nggih. Mboten nggih. Sampai Kanjeng Nabi memperagakan seperti ini. Nggih. Iki Kanjeng Nabi hanya sebatas pengen mempertegas semakin jelas di mana mestinya orang Islam dengan orang Islam yang lain itu adalah koyok satu bangunan yang mana antara satu dengan yang lainnya itu saling menguatkan. Begitu pula ketika nanti ada salah satu orang Islam yang bobrok. Artinya kalau memang ada salah satu orang Islam yang bobrok, itu laksana nisbatnya sampean duweni anggota badan yang di situ loro. Contoh ya, mestinya nggak usah dibinasakan, ya. Kecuali kalau sudah dalam kondisi darurat. Ya. Contoh gini, umpama sampean loro untu, ya. Utawa sampean loro meripat lah. Kan juga gak mungkin kemudian tahapan pertama kali meripatnya sampean cukil kan boten. Lah umpama sampean dadi wong apik, delok ana wong elek, mental pertama kali kita mestinya ngandani. Ojo kok langsung sampean vonis wong elek. Ojo. Dadi wong kuwi sampean bayangno anggota tubuh sampean. Kalau anggota tubuh kita ada yang sakit, yang merasa sakit itu adalah semuanya. Dan tahapan pertama itu tidak mungkin kemudian anggota yang sakit kemudian kita singkirkan, kan enggak. Sampai loro meripat, sing loro iku meripat, tapi sekujur tubuh ya melu loro. Sujud rasane meripat koyo arep copot. Nggih. Anggone gawe mentelengi sedilu ngene iku terus teng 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 nggih. Biasane ngoten. Dadi sing loro mripate tapi sekujur tubuh apa? Melu loro. Dan tahapan pertama adalah diobati. Orang kok kemudian dicongkel kan boten. Begitu pula ketika kita posisinya menjadi orang yang baik. Itu laksana seperti jasad yang sehat. Terus nyawang ono wong elek. Wong elek itu berarti anggota tubuh kita sing kena penyakit. Mestine dengan dasar keimanan kita berusaha membenahi orang tersebut. Tekadane iku elek. Lah dene kono kok ora apik-apik, ya piye meneh. Sing penting tugas kita sudah selesai. Iku rupane ngandani. Cukup malah sampean binasakan, muncalo pateni rong ojo. Nggih. Dadi itulah gambaran orang muslim yang digambarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Mulane sampai ning hadis disebutkan al-muslim man salim al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Orang muslim yang sejati yang sempurna itu adalah ketika orang tersebut itu tidak mengganggu orang lain, baik menggunakan lisannya ataupun menggunakan tangannya. Ini kitab Sahih Bukhari juz pertama itu ada kaitannya dengan iman. Kitabul iman itu ada kan, jadi al-muslim man salim al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Jadi wong Islam liya iku aja sampai terganggu oleh omongan kita, juga jangan sampai terganggu oleh tangan kita, oleh perilaku kita. Artinya jangan sampai kita itu mempunyai perilaku yang negatif, ya aja sampai kita ngomong sing elek. Lan dening ana wong kok kadang keganggu ketika perilaku kita itu baik, iku aja salahno kelakuane sampean, tapi salahno atine. Kadang atine tangga iku ya bosok ngono lho ya. Dadi ora kok prilakune kita sing salah, tapi atine kuno sing kena penyakit. Mau sekelas Rasulullah saja sing kelakuane apike koyo ngono, prilakune banget apike. Bahkan yang memuji itu adalah Allah Subhanahu wa taala. Wa innaka la'ala khuluqin adzim. Abu Lahab tetep ora seneng.
Abu Jahal ya ora seneng. Kenapa? Jangan salahkan akhlake Kanjeng Nabi, ya aja salahno prilakune Kanjeng Nabi. Sing sampean salahno ya atine Abu Jahal, Abu Lahab. Lah yang dimaksud dengan hadis al-muslim man salimal muslimuna min lisani wa yadi adalah lesan kita piye carane jaga. Tangan kita juga piye carane dijaga. Mulane sampeyan iku nek ngeser-ngeser iku hati-hati nggih. Ngeser-ngeser utawa nulis apa status ta apa lho ya hati-hati ya apa? Hati-hati. Jangan-jangan ada orang yang tersakiti nggih. Ketoke iku ya ora dosa. Ternyata sampe ning akhirat tek tuntut. Lah kok kula jenengan tuntut pripun lah? Lah iku ser-serane sampeyan iku nyindir tanggamu lah gitu. Nggih, aja apa? Aja sampai nggih. Wis muga-muga ya tangane sampeyan apa? Selamat soalé ning gone hadis al-qalam ahadul lisanan. Al-qalam ahadul lisanan. Jadi tulisan itu adalah salah satu dua lisan. Jadi lisan itu ono kalane lisan hakiki, ono kalane lewat tulisan. Nggih. Lewat tulisan. Jadi nek tulisannya sampean kok ternyata ora genah, ya iku tetep nek tuntut pangeran lho. Ya tetep nek tuntut pangeran. Apa meneh ucapane sampean nggih. Al-musab man mahaqathu adzunub wa alam. Maula ya shalli wa sallim abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwa habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli hawlin bina ahwali muqtahimi ya Habibul Mustafa baligh sidana